An Abi Hurairah saking diriwayatake saking Abi Hurairah kala ngendika sapa Abi Hurairah kala ngendika sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yu'di jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyuqrib dhaifahu wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakun khairan aw yasmut. Man utai sapa wong iku kana ana sapa man iku yu'minu beriman sapa man percaya billahi dadun Gusti Allah wal yaumil akhir lan iman dadung anane dina kiamat fala yudhi mongko ora atau fala yudhi mongko ora larakake